Langit kang desa. Entutmu ngomong ae. Oh iya, kecil. Hei. Woi, salam sekno. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh nyauri ngono tok. Lele untune. Wis nyalam ngono tok ae. Urung pengalaman, Bro. Urung pengalaman. Oke. Yo. Nah, ora jagetin ya, krek malah diceneng-ceneng. Oke. Yo. Iki bokoke wong tua iki. Ngapura lho, Pak. Oke. Ayo, Dok. Yo. Salam sik, coy. Sapa sik? Kowe sik ya. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Asa siji Yo bareng. Asa iki wantem Kita siji menang yo. Ayo kowe sing ngomong ngono lho. Bareng oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga-muga sing nyauri mlebu surga. Aja wong amin ora nyauri kok. Iya. Oke, coy. Oke, niki acarane nopo, Pak niki? Nganu. Ngantenan oh, senenge bolong kuwi. Hah? Apa? Oh, acara nugel manuk. Nugel manukmu kowe ta. Oke. Nggih, didongake, Coy. Didongake masyarakat kene, Coy. Nggih, mugi-mugi. Yo, Meneng, we, ayo dah ngomong, santai. Yo, dongake masyarakat kene sing ayu, sing jomblo, enggal duwe pasangan. nggih. Iya ra? Sing rondo enggal di bojo maneh. Ya, amin. Iya ora?
Iya ta ya? Ya kok ngono kuwi, Bro. Iya, maksudnya men melek ngono lho. Ya. Uangnya setekira dodok gitu. Ayo ngomong. Ngomong apa? Aku iki serawani ngomong iki. Kayane gemeter iki. Urung madang. Urung wadah. Lemes. Oke, carane kok ngene dongake. Muga-muga keluarga kene tambah rezekine. Amin. Tambah sedulure. Amin. Rezekine gampang. Amin. Ya wis. Ngono kuwi tok wae dongane ta? Iya. Oh, sambatan. Sambut. Oke, Cai. Kene iki Pak Erak nyanyi lho. Oh, Pak. Pak Erak nyanyi, edan turun. Edan turun. Edan turun ngono lho. Oh, edan turun. Heeh. Oke, Pak. Pak Erak nyanyi. Saya nyanyi jenengan mawon aku mboten pati apal asline. Kula nek Cuma edan rada seneng kali lagu niku. Mun monggo sampean-sampean edan mawon. turunne piye to, Pak? Lah niki tanglet kalih Mas niki. Lah kok main pergi aja kau. Turun. Oh, tak baca dulu ini nama kau siapa ini? Wah. Al-Jabir. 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 Kok iso, Pak? Al-Jabir. Sinten ingkang badhe ngasto lagu edan turun? Mon jenengan mawon, Pak. Kok kula? Aku ora iso kok saestu, Pak. Iya, Pod. Aku isone pamer bojo ya, Pak. Enten Mas. Oh, sakit. Oke, dari musisi nggak ada yang bisa? Sakit nggih? Sakit nggih? Oh, niki ada salah satu dari kru kita ya. Ngertos nggih lagu edan turun nggih. Oke, satu lagu kami persembahkan untuk Anda yang berjudul Edan Turun yang akan dibawakan oleh Mas Nandang Pratama. Monggo dilanjut. Oke, Edan Turun. Lah wong kula nembe pun ngomong ya isin nek sama ora sida. Nggih. Oh, Mas Om mawon. Turun ajeng dipasrahake kalih Mas Om. Nggih, siap nggih. Edan turun, Bro. Kita menyanyi, kita joget ya, Bro. Oke. Wedoke gede ngene iki. Aku milih sing gede-gede. Gede, wah gedhe tul. Enak, Bro. Cewek urung mateng, Bro. Ya ora. Mesti wong-wong do ngomong untung prongos sing ngicik, ngomong terus. Iya, Pak. Pak. Loh, aja salah. Wong untung prongos nomor 1 idune balik nek ngomong ya. Nomor 2 lambemu nek prongos iso ngene iki ora? Ngono iso ora? Angel, Bro. Syaratnya prongos e. Iya ora? Ngono kuwi, Bro. Manfaat, Bro. Ya, monggo. Oke, semakin malam semakin ramai, semakin hangat nggih untuk pasukan joget. Monggo dipersiapkan pasukan gandong-gandong. Satu lagu untuk Anda dari BGSM New Mania yang berjudul Edan Turun. Musik 1, 2, 3, 4. Hey, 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 hey. Langit kan saksi, bumi kan saksi, bumi rasa dengki, Kita